Misalnya takdir diutang jari tiang-tiang Gusti Rawang ra diutang ora kreatif. Tapi jaga akeh lho. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jek eling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula apal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuk biha. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran farfuk biha. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan ilallah. Misalnya kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud, mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe verji. Gusti, barokah kula jimak bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben do kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi mboten tiyang Jogja, tiyang Solo, terus nak pantes ra diomongno mboten. Nabi tiyang Mekah. Jadi angger hak ya dingendikakno. Nggih Nabi biasa ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulillah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. PD mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Kok duwe cangkem mbok mangan, baru kayak mangan kowe kuat salat, baru kayak cangkem kowe iso wiridan. Semua ini sarana kita ilallah, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka matiyatuka farfuk biha. Kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ilallahi subhanahu wa ta'ala. Kowe aja geman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ora bakat mulane ora dipilih, malah penak. Yo sing malah penak kan. Arek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai, kan malah enak. Wong hormat yo ibadah. Ki dihormati nek ora kuat malah mari ujub, mari som. Wis malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anake ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anake ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Nah, unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka matiyatuka. Matiyun makna kendaraan, nafsuka matiyatuka. Farfuki. Awakmu iku kendaraan ilallah. Mulane mbok sayang. Misalnya kayak eling rai, niki rai sing kula damel sujud, tangan sing kula damel sujud, sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi tanakahu tanasalu takatharu fa inni mubahin bikumul ummah. Ki nang nikah nang di anak, nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma anak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Iku ya ora karu-karuan. Jadi maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja akeh terus ning dalan-dalan njogo lampu wah iku repot. Eling-eling ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu. Dia ngendikan begini, kula eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz riyen ganteng deh, ganteng anake raja. Wah, anggere wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kuru entek. Padahal pas jabat. Ditakoki, kena apa sampean saiki kok kuru padahal wis dadi presiden. Innali nafsan tawwaqah, karena saya punya nafsu sing sangat beruntung. Aku zaman nom sekali seneng cah wedok kudu kasil dadi bojoku. Saiki aku ya kepengen mlebu swarga, kudu kasil. Jadi nak rino poso, nak bengi tahajud. Mergo aku innali nafsan tawa. Ora kaya kowe seneng duit tenanan, bareng seneng tahajud sak kober. Oh, iku gak pria, iku gak duwe selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cah wedok tenanan, bareng seneng Pangeran salat be angop. Kowe wani angop ngarepe pacarmu? Ora wani. Cah nom-nom saiki pecundang, seneng nak pacaran macak mlithit wapi, bareng pe salat be angop. Mestine nak kowe duwe nafsu sing tawaqoh, sing bronto, harus fair. Nak bronto cah wedok wae kowe siap-siap seperti itu, apa meneh bronto mbek suwar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Kan innali nafsan tawaqoh. Saya ini sekali duwe kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cah wedok kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak ndekne dadi Amirul Mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab darani khamisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in tabi'in utawa tabi'in nggih namung sinten? Umar bin Abdul Aziz. Lan disebut apa ya khamisal khulafa, nggih gelare napa ya khamisal khulafa. Sampai. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara lah nak ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nak urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi ora sithik prai. Anu kula mbek kiai-kiai yang lara prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa, mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan dadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prei, pas disalami templek sakit lah. Nompo, cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean udah anut cara kula, rusak wong akeh, paham. Cara kula iku ya biasa wae, nak lara jek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis, misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niliki. Ndak kiye ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja, kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqoh, saya punya nafsu sing sangat bronto. Saiki tatuqu nafsi ilal jannah, kata beliau. Saiki nafsuku bronto ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo? Swarga. Lane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning Pangeran. Lagi rumusnya napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Ning kawula, kawulane Pangeran, aja mentang-mentang sugih terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah, kemawulan yang Pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah Pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak, dikongkon masak majikanmu masak sate, terus kita kepengen, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan tau ora? Ora sopan. Nah, kowe budak tenan kon masak sate ya masak sing tenanan, kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe kepengen mangan. Padha kowe nak kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi ora usah bayangno mlebu swarga. Nak wis fadkhuli fi ibadi, kok lagi wadkhuli. Nah, iki wong ora kepengine langsung swarga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen malih, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fadkhuli fi ibadi, kowe iku dadi kawulaku sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ilallah lagi wadkhuli jannah. Eling-eling ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Oh saiki diwalik ya, mulai saiki nak salat nikmati sujud. Jadi sekali sujud nikmati ya Allah, matur nuwun Gusti jenengan nakdir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Bar sujud terus imame ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nanggung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg ku niati posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruku ya siap sungkem ning Pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Terus ngoten terus nganti sholat selesai. Nak sholat wis selesai lagi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kowe iku berhak selamat. Nah, tapi nak sholat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mulane iki rai-rai ra swarga akeh nang kene. Perkara kita salate cek model. Ya, tapi iso ditoto, wis saged napa? Saged napa? Toto. Mulai Maghrib latihan ditoto. Gusti, perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian baru. Jadi orang perjanjian nama deh, Pak. Ini sholat mun model perjanjian apa? Baru. Mun ini demi jenengan, Allahu Akbar. Cari malaikat tenane. Malaikat itu serah percaya, sampai mana serah percaya, gak meyakinkan. Wal maqala al khamisa asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakrin Siddiq, saking Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala zuharul fasadu fil barri wal bahri. Zuhara pertelo apa al fasadu apa kerusakan. Ning donya kerusakan wis ketok, nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Dunia itu zaman dhisik wis rusak, segarane ya rusak, dunyane ya rusak, daratan ya rusak, segara ya rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, fi tafsiri dzalika. Ing dalem nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhuharal fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisan iku lisan. Wal bahru te kang kaseluk segara wa al qalb. Jadi cara Abu Bakar nak manani dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge ya rusak, atine ya rusak. Jadi cara Abu Bakar manani napa? Al barru wa al lisan wal bahru wa al qalb. Jadi zaman akhir dunya wis rusak, cangkeme ya rusak, atine rusak. Fa idza fasada mongko nalikane rusak apa alisanu lisan. Misale bisabi kelan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati. Ail ashkhasu tekse pira-pira ashkhas. Cara ki kuna maknane jumlegere wong min bani Adam sange bani Adam. Wa idza fasada lan nalikane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya. Riya ngetokno amal ora krana apa. Masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ngatasi alqalbu apa al malaikatu malaikat. Dikila didhawuhna apa ngene. Al hikmatu te hikmah, ulama dhisik nek mikir ya aneh-aneh. Al hikmatu te hikmah fi analisana ing dalam satemene lisan cangkemmu iku mok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalam satemene abad la bali ora sayuk coba abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno atau kang penting apa mah abet. Wa fi khairin lan ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Dadi lesan mbek pangeran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh, nek akeh malah kaya apa. Ulama yo kok bermikir ngono. Kena apa kok lesan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ora karu-karuan. Lha nek akeh, wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem. Bojomu cangkeme sitok geger, cangkeme akeh ngamuke malah tuntas. Iya lesan digawe sitok perkarane ben gak ngrameni donya. Sitok wae napa? Ane wis sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ora iso ya sak-isa-isane. Wakilan didhawuhna apa ngene li anna lisan adzakir bi kulli lughatin kana dzikruhu lil mazkuril wahid. Wakilan didhawuhna niki dawuh ulama-ulama. Li anna lisana krana satemene lisan adzakira kang eling Allah. Bi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa kana iku ono apa dikru apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil madhkuri kedhe barang sing disebut al-wahidi kang siji. Wa wa ta al-wahid iku Allah taala iku Allah taala. Mestine lisan sing sitok iku nggo nyebut zat sing sitok nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika lan iku kaya mengkon-mengkon lisan al-qalbu ta'ala. Nah, sampean ngaji mbek kula sing seneng, kula nggih kudu seneng. Piye-piye barokah ngaji mau nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Ane ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artinya gak ngrasani 8 jam. Kowe kudu syukur iso turu. Misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah nglalekno sumpek 8. Artiane melek. Nah, melek itu paling penting lesan iku dienggo bakas Allah Subhanahu wa taala. Lesan sing wahid, madzkure ge wahid. Madzkure sapa sing dieling-eling niku wa Allahu taala. Ini cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lesane sitok, sing dieling-eling di barang sitok. Nggih. Wa kana dzikruhu lil madzkur al wahid wa huwa Allah taala. Wong pancen wong tasawuf mulane jare Imam Syafi'i lau ausha rajulun mali li nopo li akkan nas. Umpama ana wasiat donya aku kekno wong paling cerdas ning donya. Niku cara Imam Syafi'i, u'tiya li zahid. Duwe iku dikekno wong sing zuhud. Kok cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong iku wong nopo? Zuhud. Ora zuhud zaman akhir sing wong sing mergo bento maksudnya zuhud. Zuhud ulama. Jadi cara Imam Syafi'i umpama ana wasiat donyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Niku kon ngekekno wong napa? Wong napa? Zuhud. Ya sumpet tenang. Misalnya ana wong zuhud mbok kei dhuwit 1 miliar. Wonge iku ulama misalnya. Pikirannya paling digo masjid, go pondok, go digo berjuang. Ya pokoknya pikirannya mesti ilallah. Mergo dekne mesti wedi hisab. Wong dhuwit minallah mesti ilallah, mesti wedi hisab. Mbok ana wong ra zuhud wala meneh 1 miliar ora dadi kon maksiat. Mbok gak 1 juta wis dadi alat napa mak? Maksiat. Jenenge wis ra bakat soleh. Duit 1 miliar malah duraka, 1 juta wae digawe napa? Lah mulane kula gumun, nek ana konser dangdut sing wonge blodor-blodor, tikete mung 25.000. Kadang tak tangisi wong melarat-melarat. Lah iya di dhuwit lagi 25.000 digo maksiat, ku nek di dhuwit 1 juta malah kelakuane kaya apa. 25.000 kan mau kena nggo delok dangdut. Di dhuwit 1 juta iso tuku rene. Ngeri. Kadang-kadang tak tangisi wong melarat-melarat, ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Mugi-mugi duwike sithik terus. Ben isane delok tok. Nah duwe kakean iso macem-macem pikirane. Yo tuku ora mesti haram, kowe pikiranmu kok elek. Tuku kan tak tuku kowe tak rabi kan iso, kowe aja tukang suudon ra apik. Senengane kok suudon. Kono wong saleh yo kurang ajar, yo ono wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku, kiai kudu didik wae. Wah iso tuku lonte-lonte. Lah kok sakit kok iso kuwi maksudnya. Dadi lonte mergo ora di bojo, sekali dituku dirabi kan di bojo. Lha iku nak kiai 100 wis tuku kabeh, rabi papat kabeh iku sing ngilangi piro? Oh dasar kiai mantan kok iki. Utekem cek ngeresih. Yo cerita ae Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil kok apa sakat jenengan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi wong nak parek pangeran kadang kula nggih nangis tenan ya Allah. Ana wong di dhuwit mok 25.000, kadang digo tombok judi. Lah ya Allah, didik 25.000 tombok judi direwangi ngontel golek togel. Lah iku nak dhuwit miliaran moro Las Vegas. Utawa moro Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kek dik 25.000 iku nek dhuwit miliaran iso tok. Mau. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta kok Mustofa yo dilebokno masjid haram. Sakit tenan Gusti nu kawulane jenengan saleh. Isane mau nyumbang masjid desa niku cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa besok apike tok kono-kono wae. Dadi mulane didik sithik kuwi sing syukur nggih. Mergo umpama dhuwitmu akeh ora entuk mbok togel moro kono Makau apa napa Las Vegas. Boleh tram mriko. Mulane kowe eling-eling ya nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wis ta sampean anut kula mawon. Sampeyan nek salim ora anut ra kok. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilo niki rai sing kula damel sujud. Wis ta senajan to kowe sujud mung sedina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas sholat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilallah. Mergo wa ma khalaqtul napa jinna wal insa napa illa liya'budun. Manusa jin kabeh iku mung krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu sekedar regane manusia. Tapi itu tidak jadi diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Pada kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga iku gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kula. Wes sok ben titeni. Nah, kira ngandel omong, titeni ning neraka mbek swarga. Enggak gampang mlebu napa swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga? Satu, kita pegang kuncinya. Piye-piye diwarai Nabi miftahul jannah la ilaha. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane? Mulane aku sampeyan kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mau mlebu neraka. Bagaimana bisa, saya ada bawa kunci? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci be ora? Kunci. Terus kedua, itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam tuh lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak mbahmu setan lahirnya neraka. Selagine mbahmu iku sinten? Nabi Adam itu kelahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Itu warisan kita. Kurang apa nih? Neraka ora ono, sekene ora nggawa kunci. Tapi ono ulama sing jaran ora ngono, Gus, maksude. Neraka ora ono pintune. Dadi tak mlebu kare bludeng. Aku jawabku yo kowe wae, ora usah aku. Pikiran ku eleke ngono. Jadi ini alasan neraka ora usah apa? Kunci, dadi terus parah. Dadi ra Mustofa liwat terus bapak. Wah, anak kiai sing mikir ngono ku wong anak dadoni abdiki apa karek nyangkane kawulane. Ya kowe wae, aku yang muni ngono, aku moh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga, mesti didudono alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek kira nggo kunci swarga, mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye, jajal sampean pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa bendu ning kowe dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radhu. Wong sing ridho mbek Pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe mbek ulama ya seneng. Misale rong pati soleh mbek wong soleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Raditu billahi rabba. Kula mun ridho, mun seneng jenengan dadi pangeran, bil islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Wis kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka bendune Allah. Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampean neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka barang kula opo. Kecuali kesukaan apa sok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ono Manaqibu Aisyah Siddiqiyah. Syarifah. Ndekne rencanane apik tenan, kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Neraka sampeyan tak tantang. Nek nganti aku mlebu neraka tak tantang. He neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah. Kowe ku ya makhluk Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu gak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek Pangeran. Lah kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normale, mulane Nabi ketika mukasyafah nak ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Logikanya gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka. Nak neraka wani ya elek tenan. Mestine ra wani. Mulane ngendikane Nabi wa innan nara lam ta'kul athara sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhidnya protol lah, iku sing marahi neraka. Paham ya? Kok guya-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani, tak jamin. Ayo diutang bahak nak sampean mlebu neraka. Tapi syaratnya tauhid ora usah napa? Kok serangane takok carane piye? Wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mulane Sayyidina Ali tau ana mubalig ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70, 700 piro? 70 atau 700? Double panase. Gak sing kabar-kabar itu. 700 apa 70? Tau jajal piro? 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Eh, mubalig elek, balik geblek. Sayyidina Ali wonge keras. Ata'jizu, kalau aja apal redaksi ini. Ata'jizu an wasfi makhlukin mislak. Balillahu a'zamu akbar. Hei, mubalig elek, balik geblek. Nyifatin neroko kok dahsate ngono, seakan-akan neroko itu akbar, sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten man. Lah yo nyifati Allah wae. Ki nak ngaji ku wong jak nyifati Allah, nek Allah iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk iku mesti do. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kuwe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak neraka mbek kowe semangat ya ora ro. Tapi nak mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat? Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nak ngendikan ata'jizu an wasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misalnya muannas itu dhaifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nganti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Ya ta ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Lah iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak nyek terus neraka semangat golek iku ya ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqiyah, bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibas kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Tapi dicemplungno neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah sampai ana ngendikan apa mangkola mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana la ilaha kudune mlebu neraka ora iso. Lah sing dikuwatirno suul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ila Allah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah. Mestine neraka ora wani kok mlete temenan neraka wani ngobong kalimat la ilaha. Nah niki milih di bun neraka apa swarga? Lah ayo tak jawab. Neraka apa swarga? Sampeyan pengalaman ya loro-loro nek. Pengalaman apa? Kita kok pengen petualangan. Nek iso mlebu ra iso metu ku apa? Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka. Padahal wong ceblok kok Mares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh piro? 70 tahun. Wah iku munggahe kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek apa sing ngersakno ya wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gedhe mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe balik bentuk, nyifatin neraka, anti neraka canggihe ngono. Zat sing gawe neraka luwih luwih cang. Mulane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate Allah, ora sifate neraka. Misale nyifati Allah, Rabbana lakal hamdu. Jenengan sinten? Sing hamdune ku mil'us samawati wa mil'ul ardi. Muji jenengan ku sak kebake langit, sak kebake bumi. Nek cek kurang kathah, Gusti, wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Lan kebake napa mawon terserah jenengan, nek kurang akeh. Wah, iku wali tenan. Tapi kan salat ora mbok jiwai. Salat oh ngapa ngopo karepku. Gayane tahajud tapi mau ngapa ngopo. Kula wis ora cocok. Kula nu jarang tahajud, tapi jarang kula mbek sampean sering cek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten napa? Ngen kula kualitas prima. Tahajud ya, tapi HP tahajud terus ora kualitas, ora tahajud tambah elek kan. Juga mobilku ora alpat, kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Elek lah nak duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa Quran iku sering nyifati Allah. Innahu ala kulli syai'in qadir wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadir. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sik iku fadkhuli fi ibadi. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi wadkhuli. Empun nang ngandel kula. Swarga neraka tetep makhluk. Makhluk itu gampang ditaklukno. Nah, hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nak salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono canggihe, kaya ngono dahsate, ora iso ngalahno kula Gusti. Wong kula bersama jenengan Allahu Akbar. Mulane kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Dongane gaya tenan. Di antara dongane ngaten, bareng muji-muji pangeran wa inna la nahliku wa anta ma'ana ya Rabbi. Dan kita ndak akan rusak selagi engkau bersama kami. Lan iki sampeyan api mlebu neraka yang ngono wa inna la nahlik wa anta ma'ana. Selagi ne kula cek bersama jenengan la nahlik wa lan nahlik. Kita ndak akan jadi orang rusak. Ya kados la tahzan innallaha ma'ana. Masalahe pas sok ben ning akhirat imane wis ilang, Qur'ane wis ilang. Lan ketika guru-guru kula, wong apal Quran iku gak mungkin mlebu neraka. Neraka ora wani ngobong Quran. Masalahe hafid-hafid nek ape ditakdir lali, ape mati lali sih. Akhirnya pas mati dalam keadaan berstatus tidak hafid. Umpama ndekne apal nganti mati, ya ora bakal mlebu neraka. Mergo ana kalam Allah, neraka ora wani ning apa kalam. Ini masalahnya pangeran mau nak takdir elek, lha ape mati ku lali. Semak pangeran, ayo tak semak ning donya sering semaan, suwe mak baulet. Ada ora ono amplope ning akhirat, wah lara. Nah, mulane sekali-kali setor pangeran kula ijazah iki, kanca-kanca sing hafid, mbok sekali-kali tau ngapal Al-Qur'an fi shalah. Pisanlah ning donya. Mbok nang ngandel kula. Jajal dhewean, nak pas ikhlas, nak ikhlas aja. Latih nganti ikhlas. Pirang-pirang tahun lah ra berber menjadi ra bakat ikhlas. Latih terus. Ndak, saya pernah mencoba itu 2,5 bulan. Nak lali kalau balen. Kalau nanti jajal khataman Quran fi sholat niku 2,5 bulan. 1 hari 2,5 lembar. Kalau nak lali tak baleni, lali tak baleni. Ra ikhlas ya tak baleni. Tarafa maknane ya tak baleni. Niku pas 2,5 bulan. Gitu kaya kula tujuan kula setunggal Gusti umpama kula nate setor teng guru teng manusa pun niki kula nate setor jenengan. Dah jenengan tampa. Jenengan udat sing sae. Kita wiling-wilingan dinten. Mo sok men semaan terus diundang wong, ora tau semaan ngarepe napa? Pangeran. Darane semaan ngarepe pangeran nggih ngatamno Quran fi shalat. Semua ulama dulu pernah, Imam Syafi'i malah tiap hari. Imam Bukhari tiap Ramadan khataman Quran 2 kali fi shalat. Semuanya napa? Dulu itu tradisi, agar ulama khas iku. Kalau terakhir ulama nglampahi niku nggih badhe nyati Pandeglang. Kula pirang terakhir tadi. Kula mboten ngerti mesti tapi masyhur. Napa gadah tradisi khataman napa? Fi shalat. Nah Ramadan itu kan kegiatan, nggih mboten napa-napa, tapi kan didelok tiyang kathah ya ndak apa-apa. Sing khataman fi Ramadan. Tapi ora mesti khatam kan sampean. Kadang makmum, kadang imam. Sing dhewean sekali-kali dhewean. Sekali-kali mawon. Lah nek sing ora apal ya maca. Tapi aja suwi-suwi sakake malaikat sing nyemak ngono iso ngelalar. Nang ngelalar fan jabasat fan khobasat. Repot. Ora te kanca ora maca tebet yada abi lahabi wa tebet yada. Kon wakaf ning watap gak iso wa tebet yada. Iku sakake malaikat ngono. Ora barbar. Oh, iku sakake tenan. Tapi nak apal kan lumayan tuh, misalnya ya relatif cepet lah, misalnya gini wow, mergo normale iku wong gawa Quran iku ora mlebu neraka, jelas. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين napa. Wonten ayat sing bungahno kanggo kita-kita sebagai ahli Quran. Sing rapal lah, pokoknya seneng Quran tenan termasuk ahli Quran. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Quran iki tak warisno ning kawula sing tak pilih. Iku فمنهم ظالم لنفسه. Sebagian wong sing nggawa Quran ya dolim. Sepunane iku wong nggawa Quran ya biasa dolim. Wadol semaan, bu hafid tapi ora pati roh ngaji. Ya rada berdua sithik-sithik ora apa-apa. Wong pancen Allah nyifati pertama wong sing marisi Quran فمنهم ظالم لنفسه. Wes ora usah. Biasa wae sifati zalim tenang ae. ومنهم مقتصد, bagian sedengan. Kadang ya Allah, kula ora iso nekani hake Quran, nangis. Kadang ra diundang semaan ning gone kabupaten gremeng, wis macem-macem. Jadi kadang kepengen حظ الدنيا, kadang kepengen حظ الآخرة. ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Sebagian itu berlomba-lomba cepat-cepat nglakoni apik. ذلك هو الفضل الكبير. Tapi saat terusnya ngendikane Kanjeng Nabi, sausé baca ayat itu, ini hadis sahih tenggene Musnad Ahmad, هؤلاء كلهم بمنزلة واحدة وكلهم في الجنة. Senajan to dolim cek muktasid cek سابق بالخيرات هؤلاء كلهم بمنزلة واحدة. Kabeh iku padha wae. وكلهم في الجنة. Kabeh iku mlebu. Wah. Kok piye-piye Quran iku kalamullah, neraka iku ra wani nyiksa kalam. Mestine لا إله إلا الله yo ngono, mulane dawuh Nabi من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Kok mlete neraka wani ngobong kalimat لا إله. Mulane masyhur nih hadis bitaqah niki, gembira aku jenengan. Hadis bitaqah, bitaqah niku dokumen napa box. Box niku napa? Kotak ya, Mas. Apa? Niki hadis bitaqah sing diriwayatkan hampir semua ulama. Pertama saya lihat tuh di kitabnya Sayyid Muhammad Ababil Farah. Tapi saya cek di situ ada rawi Musnad Ahmad. Bahkan saya cek di Musnad Ahmad, Ahmad bin Hambal nih. Terus saya belum puas, tak cek lagi di syarahnya Ihya di kitab Ithaf. Rawinya itu sampai 14 berapa ya, di beberapa rawi. Artinya hadis itu meyakinkan. Ada orang itu salahnya banyak. Kemudian ketika sowan Allah dihamparkan kesalahan dia. مد البصر, sepanjang dia melihat semuanya itu bok kesalahan dia. Jadi orang sidang di pengadilan itu berbok-bok semuanya tentang kesalahan dia. مد البصر, sepanjang dia melihat semuanya hanya dokumen Kesalahan. Kesalahan. Allah fair oleh takok, Allah cek ngendikan, "Apa kamu punya alasan dengan semua kesalahan itu?" Jare cak kula, "Mboten Gusti, mboten gak ada alasan kula. Kula salah di salah." Iku ya apik, apik tenan. Dalah ya apik bener, ora bodoni Pangeran. أظلمتك كتبتي, jare Pangeran, "Apa penulis-penulis saya sing sentimen mbek kowe sehingga menulis salah tok, ora tau nulis apikmu?" "Mboten Gusti, penulis Anda juga sudah benar." Jadi أظلمتك كتبتي jare Pangeran. Wes bener kabeh, bener. Pun. Neraka ben siap Gusti. Bareng ngoten jawe Pangeran itu lucu. Jawe Pangeran بلى إن لك عندي حسنة. Gak, tenang ae. Kowe jek duwe keapikan sitok. Terus ditokno bitaqah mesti tok til. Iki lho hasanah, bitaqah. Bareng ditokno ndekne pesimis. يا رب ما هذه البطاقة مع هذه السجلات. Apa artinya satu kotak kebenaran dibanding kotak sepandang pandangan apa? Mata. Jadi Pangeran ya jajal lah kon ngetes malaikat. Malaikat tukang timbang dicelup. Timbangan. Bitaqah sing مد البصر sampai sak kotak sitok itu kalah jumpat. Perkarane sitok iku لا إله إلا الله, malaikat ra wani. Ke wani. Ana kalimatku mbok kalahno ora wani, malaikat ora wani. Wani malaikat elek tenan. Wong Pangeran kok dikalahno, apa? Paham ya? Iya. Ora wani. Mulane anggere من قال لا إله إلا الله normale دخل. Mulane ancam sok malaikat. Ayo nak wani, aku tahu wiridan. Tapi masalahnya nak ditektir elek kalimat itu dicabut lah, itu perkara. Mulane wong do mati-matian donga husnul khotimah, biar mati gawa لا إله إلا الله. Buat كلمة حق عليها نحيا. Wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah. Masalahe kalimat iku wis diarani bid'ah. Mergo tahlil ora perkara to. Repot kasus tok zaman akhir. Kowe ape ngandalo iku jebule dianggap seloro. Sing darani ora bid'ah men tahlilan ae ora tau amar ma'ruf nahi mungkar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semane zaman akhir wis bulet. Tapi sak bulet-bulete piye-piye kita salat ning zaman akhir. Ya wis. Nah takoki pangeran, kenangan apa hak ning zaman akhir? Kenangan kula Gusti, salat, mulang. Mulang sapa? Ya tiang ra jelas jelas. Tetep ape, kenangan mulang tetep. Sementing ilmune jelas dadi nek sing ngrungokno ora penting jelas. Penting di ilmune jelas sing ngrungokno jelas. Penting ilmune sing jelas. Jadi paham ya, ora wani. Ya jadi orang ngarang. Kulo lah perasaan misalnya kulo dadi malaikat, misalnya kulo dadi malaikat. Ana kalimat apa sitok ambek dosane wong sak donya tetep ra wani kan, ini kalimat paling sakral. Zat paling kita hormati bersama ya Allah. Nyumpet kalah. Padahal saya ikut pesimis, ma hadil bitoqo ma hadis sijilat. Apa sih Gusti makna satu box kebaikan dengan sepandang mata melihat semua box kesalahan? Jadi Pangeran tes kon nimbang. Wah, timbang yo. Ya. Habis. Mau apa? Terus ngendikane Kanjeng Nabi, hadis itu ditutup fala yasqulu ma'allahi ta'ala syai'un. Tidak akan yang mengalahkan bobotnya kata Allah. Mulane sono toriko-toriko wiridan Allah, Allah, Allah. Lah wong toriko zaman akhir jadi profesi repot. Sing ulama rapati gelem napa? Toriko. Lah kowe ya ora toriko ora ulama. Malah repot men. Penggemar wau napa? Tapi penggemar gelombang kedua nggih masuk napa? Swarga. Entah ini. Biasanya nak ujian gelombang pertama kedua pirang bulan to kacek. Ngosok misalnya diumumno gelombang pertama langsung gelombang kedua disowi napa? Lan kula nu gadah sanad. Riyen ana wali. Wali jenenge rada kacau, mulai dhisik wali ya rada kacau. Ana wali terkenal marifat ning kampung kono. Nah dekne rawuh ning acara tahlil iku disembelihno sapi, saking senenge nak wali iku rawuh. Ya wali ini sing damel kitab Istanbul, Quran Istanbul. Iku aja dia kenal sekali mbah-mbahnya itu, dia kula ngertos. Lah, suatu saat ana mati dekne kon tahlilan iki mau maca bismillahirrahmanirrahim wis cung ya urusanku akeh. Sing ngundang gremeng mergo wis disembelihno sapi mau para mana ulai bismillah terus cung ya urusanku akeh aku ape mulang ya. Sing ngundang kan gremeng wis sembelihno sapi tenan tahlilan gak apa suwi. Suwe-suwe sing ngundang wali mau krungu. Mbah jenengan dicibir jare disembelihno sapi tenan-tenan kok apa? Wiridane mung sedilu. Maca bismillah tok terus mulai. Ora kaya ning kene suwi-suwinan napa? Tapi ya ora apa-apa. Sithik ora mandi, sing ora mandi aduk suwi nek menawa ana sing apa mandi. Bareng ngono ditimbali. Suwe-suwe ya wis kandhani. Cek ketokno wit klopo iku. Mulai dhisik wani ku ya aneh. Dhisik wit klopo ya akeh mesti ning jaman dhisik. Niku era pokoknya saking kula nu generasi keempat. Generasi napa? Orangnya itu generasi keempat. Cara saking jenengan generasi keempat. Wis ketokno wit klopo. Waduh dikober lah dhisik. Wit klopo dikekno timbangan. Pekno sapi sitok cancang ning kono. Berarti sitok kono cancangane sapi sitok kosong. Terus si wali tadi datang sing kosong diono. Bis langsung jumpa. Lho bisku tok ambek sapimu jek abot bisku. Tapi ku wali, kowe ora wali Mas. Lah iya wit klopo dhisik. Timbangane saiki ana timbangan modern wit klopo ketok. Sing sitok dicancangi apa? Sapi digo kafatayil mizan. Sing sitok kosong, mesti jompat dong ono sapine. Lah iku sing kosong bis langsung jompat. Mandi di bisiku. Akhire sing mobil mun marem. Ah semenjak iku dekne mau ngajen kiai ngalim ngerti utang tahlilan terus ditani bise tok. Tadi kaget tahlilan. Wis mulai. Tapi do ikhlas ini, wah beto. Lan aku yang ngono ya ora apa-apa. Ya malane yo tapi yo tenan. Mergo yo wali kan jan ilmune mulai dhisik wae aneh. Dari maknane Quran itu dikumpulno ning Fatihah, Fatihah maknane dikumpulno bismillah. Lah bismillah dikumpulno ning titike ba. Mergo titike ba iku bi kana makana wa bi yakunu ma yakunu. Dadi bi sebab anane Allah barang sak donya iki ono. Jadi bi sebab ingsun Allah kana makana wa bi yakunu ma yakunu. Mane titik dianggap nuqtatil wujud, bahwa semua wujud di alam raya ini barokah nuqtatil wujud, titik wujud sitok ngene iku Allah Subhanahu wa taala. Lha iku nak wali-wali iso mbukten. Lah kowe ra wali, maca bolak-balik ya. Ya tapi wong ra wali iku ya bakat. Ya ora apa-apa, wong ra wali kok kepengin kabul aja. Ya biasa nak ra kesam. Salike donga nganti nangis ora kekabulan iku kudune guyu. Ngene iki lho Gusti nak mboten wali. Modele kira usah nyesal biasa wae, kok malah nyesal. Kira nyesal malah Pangeran protes, ora wali juk. Yo mandi. Dadi biasa ora para mandi ngeten iki lho Gusti jenengan seneng kok. Modele adil, nek ora wali mbok barno Gusti. Ngono wae. Iku sesuk Pangeran ra mentolo, yakin ya. Dadi ora usah gremeng. Tapi kena gremeng berarti takabur. Ora wali kok ingin diperlakukan kayak milih dia yo saiki. Paham yo, jadi biasa wae. Napa? Biasa wae. Di lisan iku adzakir bi kulli lughat kana dzikruhu lil mazkur al wahid wa wa Allah wa kadzalika al qalbu. Selafi nafil ain sepadane mripat ludune lan kuping fa innahu mongko sak temene iki ya tak ada wilangan apa iki. Kila didhawuhna poli anal hajata kron satune hajat ila sam'i maring pengrungan dul basori lan peningalan wa aktsaru duwe akeh minal hajat tinimbang hajat ilal kalami maring kalam. Kalam ya omongan wa inna masyubiyam ceten serupane apa al qalbu ati bil bahri lan segara mergo li syiddati ummi. Karena apa maknane segara kok ambek Abu Bakar dimaknani ati mergo li syiddati umki. Krana bangete jerone ati wa tisaihi lan jembare ati. Nggih to. Ati ku hebat tenan. Bojomu iku asline ora seneng kowe. 20 tahun ngempet ra seneng ya iso. Mergo ati ku jero. Pangane yo gelem nglayani hormat padahal atine ora seneng. Nak bengi donga Gusti takdir takdir. Ibu kok nganggur, kerengan, tapi ngono iku rino ketemu ya guyu. Saking jerone ati. Lane kayak GR. Oh, mulane ati dari Abu Bakar, doharul fasadu fil barri wal bahri, manane bahri iku ati. Mergo ati iku lisit dadi umkihi wa tisaibun. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Mablagh ridha. Alhamdulillahil alamin. Mablagh ridha. Alhamdulillahil alamin. Mablagh ridha. Alhamdulillahil alamin. Mablagh ridha. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagh ridha. Ya kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kayak kudu tetap yakin nak nahi mungkar wajib. Tapi kayak kudu diperhitungkan. Paham sih kalau maksudnya? Ini terus mulai dhisik ulama cara pandang seperti itu. Kecuali akan terjadi maksiat sing asyad. Nah, asadda misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai, asad mana? Asad membunuh. Gremengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Iso. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak itu. Kowe ndek anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan nggak tersiksa. Nah, nabuki kiai. Kan lebih nopo? Tersiksa. Karena ini lebih asad. Kula matur ngeten iki mergi barokah kula nu sering sinau ahwali abina sinten Nabi sinten Ibrahim. Mulane tak celuk bapak-bapak terus. Nabi Ibrahim di mi'raj Allah ning alam malakut. Iku rungokno tenan. Awas nek salah paham. Bareng di era di mi'raj teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di era malakut dijak mlaku-mlaku mbek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Iku tiang-tiang sing maksiat Gusti. Mereka ada yang benzina, ada yang maling, ada yang koruptor, macam-macam. Cara kowe piye? Nggih pateni mawon. Ya'kuluna rizqak wa ya'sunak. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jadi Allah ya tak pateni, dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana, Ibu? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, manggen bumine jenengan, durakani jenengan. Dituruti mbek Pangeran. Dan Pangeran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim itu, anakmu sembelih. Nabi Ismail. Takok mbek Pangeran. Ya Rabbi hadza samratu fuadi, ini buah hati kula jenengan kan nyembelih. Cara cara kasarane sembrono jenengan iki buah hati kula dikan apa? Nyembelih. Terus sampai Pangeran, pelehim pas neng alam malakut. Iku yo kawulaku sing gawe aku enak wae kongkon mateni. Pas kowe ngongkon aku ora mikir, ngongkon kowe mikir. Nangis Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Syarah Hikam. Nah, ini pelajaran bagi kita. Kowe nak roh wong liya, kowe lagi khusyuk. Ana tambahan iki lagi khusyuk, ana cah wedok kathokan cekak misalnya numpak GL Pro utawa numpak apa Ninja. Biasa delok kan rugen ora pati roh. Kowe mesti wah luput suwuk, bocah wedok kok calanan. Karena apa? Karena itu udah anak kita. Coba kalau itu anak kita. Gusti, maghfirah jenengan sing jembar. Mesti kayak ngono. Bagaimanapun kita semangat mencibir karena itu udah anak kita, ada orang yang terkait dengan kita. Coba kalau kita sama-sama maksiat, mesti gue ya Allah, sepurane jenengan jembar. Mulane kula ngaji teng putih-putih ngomong, angger ana wong nasihati, mesti ana masalah yang tidak diutarakan. Iku mau misalnya Ruhin di pembantu elek, elek keriting bocah desa, mecahno piring disentak, cang mripatem. Dalan tegane ngene piring pecah, mergo elek. Nak misalnya ayu, piye carane nyentak wong ayu? Artinya dosane cah iku mesti mecahno piring elek ngono. Piye iso nyentak wong ayu? Tahu ke nyentak wong ayu? Allah ngerti, nak mentale manusa ngono. Oh, ini karena ada disiplin. Allah pirsa tekem iku mesti ana eleke, mbok sentak piye mergo elek. Misalnya ayu terus bareng mecahno piring ngomong mbek Ruhin, mungkin belum pijeti jeneng. Langsung ora apa-apa, pecah kabeh. Saiki kowe ngamuk mergo piringe pecah apa plus elek? Jawab iki. Lek pinter. Padha saiki ngene. Ruhin jajan mbek Mustafa, jam 8 tet Mustafa kudu teko. Mustafa ora teko, ngamuk Ruhin. Gak ngregani wong tak enteni ora teko-teko. Mergo Mustafa ora ngutangi Ruhin. Jajal misalnya Ruhin diutang Mustafa 10 juta. Bareng nyulayani janji ra teko, mau nelpon, gak iso Hin, sesuk wae. Nggih. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Iso to? Lah, padha-padha nyulayani. Mulane ad-dinu aklun waladina liman la. Lan kula ngamuk iku ya wedi tenan. Kula rugen tak elek, jarang kula ngamuk. Kula wedi tak koyo Pangeran. Hak rugen mbok amuk piye mergo fikir. Cara dekne donatur kowe wani ngamuk rugen. Nah, timbang takoki Pangeran ngono, kula milih ra ngamuk. Padahal kula kecewa bolak-balik. Angger tak baturi turu kula mesti turu dhisik. Bocah es kritik dek wis. Tapi kula grape ngamuk eling crita niku. Aduh. Iki aku ngamuk mergo ora donatur. Cara dekne tau ngekek dik aku 100 juta aku ngamuk piye. Iki berhubung sabar Gusti ya Gusti. Ilahi kan. Dadi wong kudu mikir. Kowe nganti semangat ngomentari cah wedok kathokan cekak, piye-piye perkarane ora anakem, ora ponakanem, ora mantu. Andai kan itu orang kita. Lha iku hebate Allah. Allah iku nggambar wong iku koyo Nabi Nuh. Nabi Nuh kurang takwane mbek Pangeran. Kubutenge pol mbek wong maksiat. Entek gedhinge. Sampai Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina. Pangeran gawe drama sing ape kecemplung anake. Ngono ya bunaya rekam ma'ana wala takum. Piye jajal? Iku gambarane Pangeran. Pertama giyedeng mbek wong sing maksiat. Entekno Gusti wong maksiat. Tenggelamno. Jebule di antarane anake tetep bengok-bengok ya bunaya rekam. Mergo anak, liyane tenggelam lah mesti niku anak. Iya ta ora? Beda ta ora anak wong liya? Beda. Lalu kalau termasuk ulama sing jarang ngamuk, perkara ini bayang tuh. Umpama iku anakku piye? Lan aku akhirnya kebablasan. Sampai Mustafa Berukin nak salah be aku ora roh nak salah. Gara-gara aku ngamuk iku wedi Pangeran. Dia goblok keterusan terus ora evaluasi. Ora evaluasi nak nopo? Bolak balik. Enak kudu loro, baturi turu. Pangeran Mustafa ya turu, Rukin ya. Gusti, Gusti. Untung kalau wong alim wis asik ae mbek Pangeran, tapi ya tetep gelo asli. Saiki sampean mikir, dadi wong iku maca Quran iku aja mok delok cerita Kan'an iku tenggelam senajan to anake nabi, delok gambarane Pangeran. Nabi Nuh pertama ngendikan رب لا تذر على الأرض من الكافرين tenggelam no kabeh. Bareng roh di antara sing ape tenggelam anake seorang bapak, يا بني اركب معنا ولا تكن maka قال سآوي إلى جبل يعصمني من omongane قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. Aja ngono, Cuk. Kowe kudu tobat. Ora iso gunung nyelametno kowe, nyelametno kowe mau Pangeran. Wes tekan pas tenggelam Nabi Nuh jadi gugat Pangeran. إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم. Lho, Gusti, jenengan wis putih to. Perjanjiannya engkau keluarga saya engkau selamatkan, ini anakku, ora terima keluarga anak. Kan aneh kan, semua yang maksiat ingin ditenggelamkan, ternyata Nabi Nuh keberatan ketika yang tenggelam kan sama. Mecahno gelas aja elek mbakmu, iki ya mecahno ayu kok ora mbakmu. Berarti saat ki ngamuk cah elek mergo pecah gelas apa mergo elek? Jawab ya. Elek ya kok batere ra karuan. Lah wong mikir ngono barang. Nggih, wong iku mulane kena disalayani Rukin kok ape ngamuk. Pikir, aku ngamuk siji mergo ora ganteng, ora ayu, ora aku ora duwe. Berarti sebabnya aku ngamuk siji nyulayani janji, loro elek, nomor telu ora duwe jasa. Berarti sebabnya ngamuk iku telu, iku sing ketok. Cuma sing diomongno wong gara-gara nyulayani janji. Padahal ono loro sing ra disebut. Dan itu sebab paling penting yaiku elek. Ambek ora ber. Nah, mulane wong iku ora usah sok suci, paham nggih? Wong ora usah apa? Sok suci. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن. Pokoke ora usah sok suci. Dari sapa alasane dadi kiai? Tegas aku, mbek santri sapa sing ora jam belajar tak amuk. Jebule sing gak jam belajar anak gurumu, meriang kowe. Ane kiai-kiai nggawe pelaturan hilang. Riyen pondok kula mau khusus bocah tahfidz. Tapi bareng pernah putrane guru, putune guru, "Gus, anak kula mbek SMP tapi mondok kene jenengan," bar saiki. Seloro kena guru kanca. Kula niku wong sing ora tau gelem diundang pidato. Angger sing ngundang keluarga Sarang, Sedan, Lasem, Kajen, wis pengapesan guru kula sedanten pernah sepuh. Punya acara teng Lasem teng Abai Mbah Hamid. Kula niku ora tau pidato, ora tau ceramah ngoten. Kowe iku putuku kudu nurut. Waduh. Saya سمعنا وأطعنا gitu ya. Mulane angger pondok pelaturan jebol mesti kasusnya ngono. Kena guru, putune apa? Senyoro. Riyen Mbah Zubair angger ngaji, niku angger Basal rong rawon niku dinteni. Perkara Basal wis alim, Mbah Bayi yo guru Mbah Zubair. Bareng walian putu-putune Mbah Zubair mondok ning Kajen, Basal yo angger ngaji ngenteni putune Mbah Zubair, putune guru. Padahal Basal wonge disiplin, tapi kena putu guru. تقبل الله منا تقبل يا كريم. Piye gitu. Ya mau, wong iso tegas mbek sing nyulayani janji, tapi kowe iso tegas mbek sing ngutangi kowe. Gak ditagih sok meneng tegas barang. Ya iku pentingnya lah ya, mulane kowe bayangno misale sing ning perapatan ku anakmu. Terus di dosa muh ning perapatan. Terus saiki apa ana kiai ngloroi mesti ki mikir, "Ampun, Mbah," mungkin malah ra karu. Karena itu anak kamu. Lane kula suwun wong mikir kados kula ngeten iki ben ngerti. Kayak apa Nabi Nuh tegas ini wong kafir sampai habiskan orang kafir. لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا أي أحدا, satu pun orang jangan disisakan, asal berstatus kafir musnahkan semua ya. Apa nggih tontonan sing ape tenggelam dalam pandangan Nabi Nuh ketok meripat. Iku ora padha karo ngene. Kafir lho Nuh iki tak tenggelamno. Mikir anak. Mulane wong apike di anak. Ben kowe iku nak ambek anake wong sing nakal mikir anakmu ya potensi. Setidaknya kalau sekarang belum nakal masih potensi. Mulane kula suwun nak sing ra anak nang anak, tetep nawari bijak. Kulo nu jog anak kita tambah bijak. Dene wong tambah di anak tambah ra bijak wis dasar. Yo dasar-dasar wis ra kena diterangno. Terus صار مستوحشا, من tegese wong استأنس kang nyaman sapa من باشتغال طاعة الله kelawan sibuk taat ning Allah. تعالى Maha Luhur Allah, صار mongko dadi sapa wong مستوحشا ku asing عن الناس sanging manusa. Wong sing asik taat be Allah mesti dengan sendirinya مستوحشا عن الناس. Mesti nak ketemu manusa ini ngrasa napa? Asing. Kuni walam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan muntalilum. Allah. Alhamdulillahil mizan muntalilum. Alhamdulillahil mizan muntalilum wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahil mizan muntalilum wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahil mizan muntalilum wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahil mizan muntalilum wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahil mizan muntalilum wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Misalnya takdir diutang jari tiang-tiang Gusti Rawang ra diutang ora kreatif. Tapi jaga akeh lho. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jek eling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula apal makalah itu. نفسك مطيتك فارفق بها. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran فارفق بها. Kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan إلى الله. Misalnya kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud, mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe verji. Gusti, barokah kula jimak bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben do kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi boten tiang Jogja, tiang Solo, terus nak pantes ra diomongno boten. Nabi tiang Mekah. Jadi yang hak ya dingendikan. Nggih Nabi biasa ngendikan وفي بضع أحدكم صدقة. Bahkan dalam verji Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya أيأتي أحدنا شهوته وهو له أجر. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulillah, maka dapat pahala besar. Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Bede mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Mbok duwe cangkem mbok mangan, baru kayak mangan kowe kuat salat, baru kayak cangkem kowe iso wiridan. Semua ini sarana kita إلى الله, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama نفسك مطيتك فارفق بها. Kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju إلى الله سبحانه. Kowe jogeman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ora bakat mulane ora dipilih, malah penak. Yo sing malah penak kan arek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai, kan malah enak. Wong hormat yo ibadah. Kowe dihormati nek ora kuat malah mari ujub, mari som. Wis malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misalnya anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Nah, unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, نفسك مطيتك. مطي mana kendaraan نفسك مطيتك. فارفق. Awakmu iku kendaraan إلى الله. Mulane mbok sayang. Misalnya kayak eling rai, niki rai sing kula damel sujud, tangan sing kula damel sujud, sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan fardhi sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Nabi tanakahu tanasalu takatsaru fa inni mubahin bikumul umam. Iki nang nikah nang dia anak, nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Iku ya ora karu-karuan. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja akeh terus ning dalan-dalan jogo lampu, wah iku repot. Eling-eling ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min manaqibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngendikan begini, kalau eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz ini ganteng deh, ganteng anak rojo. Wah, anggere wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah, awake kuru entek. Padahal pas jabat. Ditakoki, kena opo sampean saiki kok kuru padahal jadi presiden? Innali nafsan tawwaqah. Karena saya punya nafsu sing sangat beruntung. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dadi bojoku. Saiki aku ya kepengen mlebu swarga kudu kasil. Jadi nak rino poso nak bunyi tahajud. Mergo aku innali nafsan tawwaqah. Ora kaya kowe seneng duit tenanan bareng seneng tahajud sak kober. Oh iku gak pria, iku gak duwe selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe wedok tenanan, bareng seneng pangeran salat be angop. Kowe wani angop ngarepe pacarmu ora wani. Cah nom-nom saiki pecundang, seneng nak pe pacaran muacak mlithit wapi, bareng pe salat be angop. Mestine nak kowe di nafsu sing tawaqoh, sing bronto, harus fair. Nak bronto cawe wedok wae kowe siap-siap seperti itu, apa meneh bronto mbek suwar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Kan innali nafsan tawaqoh. Saya ini sekali duwe kesenangan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe wedok kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak ndekne dadi Amirul Mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab diarani khamisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in nggih namung sinten Umar bin Abdul Aziz. Lan disebut napa ya khamisal khulafa, nggih gelare napa ya khamisal khulafa. Sampai. Jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara lah nak ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nak urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi lara sithik prai. Lan kula mbek kiai-kiai yang lara prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa, mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan dadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prai, pas disalami templek sakit lah. Nampa cara kula ora fair, cara kula lho ya. Tapi sampean aja anut cara kula, rusak wong akeh, paham. Cara kula iku ya biasa wae. Nak lara jek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis. Misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niliki. Ndak kiye ngomong apa ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqah. Saya punya nafsu sing sangat bronto. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku bronto ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju nopo swarga. Mane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusnya napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Ning kawula, kawulane pangeran aja mentang-mentang sugih terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah, kemawulan ning pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak, dikongkon masak majikanmu masak sate, terus kita kepengin, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan ta ora? Ora sopan. Tapi budak tenan kon masak sate ya masak sing tenanan, engko majikanku ben mangan sing enak. Ora kok koyo pengen mangan. Padha kowe nek kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi ora usah bayangno mlebu swarga. Nak wis fadkhuli fi ibadi, engko lagi wadkhuli. Nah, iki wong ora kepengine langsung swarga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau kalian malih, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fadkhuli fi ibadi, kowe iku dadi kawulaku sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ilallah lagi wadkhuli jannah. Eling-eling ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Oh, saiki diwalik ya, mulai saiki nak salat nikmati sujud. Jadi sekali sujud nikmati, ya Allah, matur nuwun Gusti, jenengan nakdir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Bar sujud terus imame ngadeg, Allahu Akbar. Gusti, kula siap berdiri demi nangtung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg ku niati posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bar iku rukuk ya siap sungkem ning Pangeran. Bar iku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Terus ngoten terus nganti salat selesai. Nak salat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Tapi nak salat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mulane iki rai-rai ra swarga akeh nang kene. Perkara kita salate cek model ya, tapi iso ditoto, wis saged napa? Saged napa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti, perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian baru. Jadi orang perjanjian nama ya, Pak. Niki salat mun model perjanjian apa? Baru mun niki demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenane. Malaikat wis ora percaya wis, sampeyan wis ora percaya, gak meyakinkan. Wal maqala al khamisa asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakrin Siddiq, saking Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Dhuhara pertelo apa al fasadu apa kerusakan ning donya kerusakan wis ketok nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Donya iku zaman dhisik wis rusak, segarane ya rusak, donyane ya rusak, daratan ya rusak, segara rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, fi tafsiri dzalika. Ing dalem nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisan iku lisan. Wal bahru te kang kaseluk segara huwa al qalb. Jadi cara Abu Bakar namanane dhuharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge ya rusak, atine yo rusak. Jadi cara Abu Bakar manani napa? Al barru huwa al lisan wal bahru huwa al qalb. Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme ya rusak, atine rusak. Fa idza fasada mongko nalikane rusak apa alisanu lisan. Misale bisabi kelan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati, ail ashkhasu tekse pira-pira ashkhas. Cara ki kuna maknane jumlegere wong min bani Adam sange bani Adam. Wa idza fasada lan nalikane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya, riya ngetokno amal ora krana apa. Masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ngatasi alqalbu apa al malaikatu malaikat. Kila didhawuhna apa ngene. Al hikmatu te hikmah, ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmatu te hikmah fi analisana ing dalam satemene lisan cangkemmu kok mok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalam satemene abad la bali rasa coba abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno atau kang penting apa mah abad. Wa fi khairin lan ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Dadi lesan mbek pangeran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh, nek akeh malah kaya apa. Ulama ya kok bermikir ngono. Kena apa kok lisan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ora karu-karuan. Lha iku nek akeh, wah, nak demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni, apa meneh cangkem. Bojomu cangkeme sitok geger, cangkeme akeh ngamuk malah tuntas. Iya, lisan dikei sitok perkarane ben gak ngrameni donya. Sitok wae napa? Ane wis sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ora iso ya sak-isa-isane. Wakilan didhawuh napa ngene, li anna lisan adzakir bi kulli lughatin kana dzikruhu lil mazkuril wahid. Wakilan didhawuh niki dawuh ulama-ulama. Li anna lisana krana satemene lisan adzakira kang eling Allah. Bi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa kana iku ono apa dzikru apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil madhkuri kedhe barang sing disebut al-wahidi kang siji. Wa wa ta al-wahid iku Allah Ta'ala iku Allah Ta'ala. Mestine lisan sing sitok iku nggo nyebut zat sing sitok nggih niku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono lisan al-qalbu ta'ati. Nah, sampean ngaji mbek kula sing seneng, kula nggih kudu seneng. Piye-piye barokah ngaji mau nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mane ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam misale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8 jam. Nggih kudu syukur iso turu. Misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah nglalekno sumpekem 8. Artiane melek. Nah, melek itu paling penting lisan iku dienggo bakas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisan sing wahid, madkure ge wahid. Madkure sapa sing dieling-eling? Niku wa huwa Allahu Ta'ala. Ini cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sitok, sing dieling-eling di barang sitok. Nggih. Wa kana dzikruhu lil madkur al wahid wa huwa Allah Ta'ala. Wong pancen wong tasawuf mulane jare Imam Syafi'i lau ausara julun mali li nopo li akkan nas. Umpama ana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya. Niku cara Imam Syafi'i uktiya li zahid. Duwe iku dikekno wong sing zuhud. Iku cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong iki wong nopo zuhud. Ora zuhud zaman akhir sing wong sing mergo bento maksudnya zuhud. Zuhud ulama. Jadi dari Imam Syafi'i umpama ana wasiat dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Niku kon ngekekno wong napa? Wong napa? Zuhud. Ya sumbut tenang. Misale ana wong zuhud mbok kei dhuwit sak miliar. Wonge iku ulama misale. Pikirane paling dienggo masjid, nggo pondok, nggo dienggo berjuang. Ya pokoke pikirane mesti ila Allah. Mergo dekne mesti wedi hisab. Wong dhuwit minallah mesti ila Allah, mesti wedi hisab. Mbok ana wong ra zuhud wala meneh nek sak miliar ora dadi kon maksiat. Mbok gak sak juta kuwi dadi alat napa mak? Maksiat. Jenenge wis ra bakat saleh. Duit sak miliar malah duraka, sak juta wae digawe napa? Lah mulane kula gumun, nek ana konser dangdut sing wonge blodor-blodor, tikete mung 25.000. Kadang tak tangisi wong larat-larat. Lah iya di dhuwit lagi 25.000 digo maksiat, ku nek didik 1 juta malah kelakuane kaya apa? 25.000 kan mau kena nggo delok dangdut. Di dhuwit 100 juta iso tuku rene. Ngeri. Kadang-kadang tak tangis ya melarat-melarat, ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Mugi-mugi duwike sithik terus. Ben isane delok tok. Lah duwe kakean iso macem-macem pikirane. Yo tuku ora mesti haram, kowe pikiranmu kok elek. Tuku tak tuku kowe tak rabi kan iso kowe aja tukang suudon ra apik. Senengane kok suudon. Kono wong saleh yo kurang ajar, yo ono wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku, kiai kudu didik wae. Kowe iso tuku lonte-lonte. Lah kok sakit kok iso kuwi maksudnya. Dadi lonte mergo ora dibojo, sekali dituku dirabi kan dibojo. Lha iku nak kiai 100 wis tuku kabeh, rabi papat kabeh iku sing ngilangi piro? Oh, dasar kiai mantan aku beli. Utekem cek ngeres. Yo cerita ae Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti rong kasil. Rencana aku diundang. Kasil kok apa sakat jenengan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi wong nak parek pangeran, kadang kula nggih nangis tenan ya Allah. Ana wong di dhuwit mok 25.000, kadang digo tombok judi. Lah ya Allah, didik 25.000 tombok judi direwangi ngontel golek togel. Lah iku nak dhuwit miliaran moro Las Vegas. Atau moro Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kek dhuwit 25.000, iku nak dhuwit miliaran iso tok. Mau. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta Kak Mustafa yo dilebokno Masjid Haram. Sakit tenan Gusti nu kawulane jenengan soleh. Isane mau nyumbang masjid desa niku cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa besok apike tok kono-kono wae. Dadi mulane didik sithik kuwi sing syukur nggih. Mergo umpama dhuwitmu akeh ora entuk togel moro kono Makau apa napa Las Vegas. Boleh tram mriko. Mulane pokoke eling-eling ya nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wis ta sampean anut kula mawon. Sampeyan nek salim ora anut ra kok. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilo. Niki rai sing kula damel sujud. Wis ta senajan to kowe sujud mung sedina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilallah. Mergo wa ma khalaqtul napa jinna wal insa napa illa liya'budun. Manusa jin kabeh iku mung krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah itu sekedar manusia. Tapi itu tidak jati diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Mane kula bolak-balik ngomong, mlebu swarga iku gampang, angel mlebu neraka. Mbon nang ngandel kula. Wes sok ben titeni. Nah, kira ngandel omong titeni ning neraka mbek swarga. Enggak gampang mlebu napa swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Wis piye-piye diwarai Nabi Miftahul Jannah, la ilaha illallah. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane. Mulane aku sampeyan kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mau mlebu neraka. Bagaimana bisa saya tidak bawa kunci? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci be ora. Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam tuh lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak mbam setan lahirin neraka. Selagine mbam iku sinten? Nabi Adam itu kelahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apaan? Neraka ora ono sekene ora nggawa kunci. Tapi ono apa sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Dadi tak mlebu kare bludeng. Aku jawab yo kowe wae ora usah aku. Pikiran ku eleke ngono. Jadi ini alasan neraka ora usah apa. Nggih, dadi transparan. Dadi nek Mustofa liwat terus lengkap. Wah, anak kiai sing mikir ngono ku wong anak dadoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Ya kowe wae aku yang muni ngono aku moh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudono alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek kira nggo kunci swarga, mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye jajal sampean pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa gendhu ning kowe dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radhiya. Wong sing ridho mbek pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe mbek ulama ya seneng. Misale rong pati saleh mbek wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng, radhitu billahi rabb. Kula mun ridho, mun seneng jenengan dadi pangeran, bil islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Wis kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka gendune apa? Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampean neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka barang kula opo. Kecuali kesukaan apa sok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan, wis iku gak habitat kita.